Pasar Malih Bapak Ibu Tamu Kakung Putri Panglipur saking Prakanca Campur Sari Cakra Buana. Nyewak Sewining Swasono Swan Widawati Miking saking Leladan Surakarta Tiningrat Tiah Ayu Lia Puspita. Lah piye toh Mas? Kemarin itu kan hari kemerdekaan, ya toh? Toh? Ya kita juga harus merdeka iya, gitu. Iya, merdeka iki bener semangate entuk bener. Terus yeah. Ababe iki lho sing ora. Ababnya apa itu, Mas? Apa lo? Iya, gimana, Mas? Alon-alon toh, Jon. Apa itu alon-alon, Mas? Pelan-pelan. Oh, gitu. Pelan-pelan lho, Mas. Sowan wonten dalemipun Bapak Atin Sadewa sekalian Ibu Sri Suwarti. Iya. Wali Matul Urus Mboyong Temanten. Apa itu Mboyong, Mas? Kowe iki jane wong endi ta? Saya Solo. Sah Solo kok pakananmu suwek kok kemayu muram. Oh, jangan mengenyek. Apa itu suwek? Ora ta. Hah? Mas jangan mengenyek deh pakanan. Apa itu makanan saya itu? Ada pizza, hamburger. Walah alah. Saya bayar sapa? Loh gimana toh, Mas? Emang Mas itu sekolahnya di mana? Lulusannya apa? Kok bahasa Indonesia aja enggak bisa loh. Saya toh? Iya. Lulus sarjana seni loh, Dik. Oh ya? Lulu. Wow. Mbok rumangsani. Bahasa Indonesia juga bagus, pinter. Lulu rung enek donya ya aku tukang bahasa Indonesia. Oh. Ya sekarang tak tanya ya, Mas Gareng. Sekarang ya cah Solo iki ya. Kudune iki lembah alus ngono kok. Loh, saya kan juga bisa bahasa Jawa dikit-dikit. Oh, iya toh. Kemarin kan saya di Jakarta itu 3 dina. Ngapain di sana? Di sana itu jualan teh gendut. Tak tanya ya, Mas. Apa? Setahu saya itu kalau bahasa Indonesianya mau tidur arep turu. Betul itu? Betul. Sekarang kalau bahasa Indonesianya itu loh, Mas. Malam ini tamunya akeh. Malam hari ini tamunya banyak. Hah? Wih. Pekok. Goblok. Mas. Sik ta sik. Iya sik ning bahasa Indonesia apa ya nek terus pekok ngono iki apa ya. Iya kan ada Mas campur-campur gitu. Bahasa Indonesia pekok. Malam ini tamunya Banyak. Ini orang loh Mas, bukan banyak, pekok. Lah sing ngomong nek iki unde-unde ya sapa? Yang betul tegesi itu banyak ya oke gitu. Ya ndak, yang betul malam ini tamunya tidak sedikit. Begitu. Ya toh Pak, Mas. Dasar MC kok pekok. Goblok. Iya ya. Iya, Dik, rene sing pekok ya ora jangkep donyane kok, Dik. Gimana, Mas? Nyanyi. Nyanyi. Dikasih apa, Mas? Lagu Campur Sari. Oh, Campur Sari. Apa itu? Yang apa, Mas? Mat-matan. Mat-matan! Loh, Mas Gareng. Ora iki penyanyi po gali, Jano. Apa itu gali? Katanya mat-matan. Mat-matan sing laras lho, Nyuk. Oh. Ngono lho, Nyuk. Tak kirain mat-matan gitu. Walah. Napa meneh anggere iki tanggal piro iki? Setengah. Hah? 10 toh lho, anggota enggak 10 mesti galak-galake. Pembarengi deres-derese kok. Udah enggak pakai lama. Ayo dikasih. Pakai bawah. Ya. Yang bagus. Pelok 6. Iya, harus pakai melek, enggak boleh merem. Iya. Rano-rano monggo. Shootinge kuwi apa kuwi? Iya. Sini. Pamintaku. Jangan nyoro-nyoro gitulah. Biasa aja. Ni masih toase atau runtut tansah
reruntungan. Ya, bagus kan Mas? Oh ya. Ing sarina sak wengi ini. Mas, agak panas ya. Lampunya itu murup tuh. Nyala. Hah? Ya, jadi karena nyalanya lampu ini, nah, kita berdua agak perampang. Oh lah iya itu, sumuk. Ya. Datan kinggang sarampo. Mas, dibacutkan. Datan kinggang sak rambute. Datan kinggang sak rambute. Begitu jadi ngerusak pakem dulu. Lagi mana wong toh? Wong gawe lagu ki angel direwangi topo kok. Iya. Yeah. Disalah guna. Kenapa Bapak meringis? Tersenyum. Oh gitu. Mm-mm. Kan bahasa saya campur-campur. Iya, aduh itu kamu mbok jangan cerigis. Apa itu cerigis, Mas? Ayam di Jakarta itu sama sini lain ya. Iya. Yeah. Ayam di Jakarta itu giras-giras. Iya. Yeah. Wah Mas, saya dulu di Jakarta itu Mas. Apa? Mesakno. Terlunte-lunte gitu loh. Terlunte-lunte. Oh iya, mergo nek kono kuwi A dadi E kok ya. Iya. Gue dadi gue. Dadi iya. Terlunta-lunta dadi terlunte-lunte. Aduh. Ya. Ya, betul. Betul. Macam mana ini? Lamun. Pacitan. Lamun atuh caketing ati. Mas, apa? Saya juga berdoa buat teman-teman berdua selamat menempuh hidup baru. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fiddini fiddunya wal akhirah, lekas mendapatkan momongan putra dan putri yang soleh dan solehah. Allahumma amin. Astagfirullahalazim. Pinter ya. Lho kepiye ta. Pindo mimi lan mintuno. Iya. Ayu nimas bareng handa tepi waji. Sido asih perayaan belum. Sekarang langga. Mas. Iya, orang nganggo suwe iki kajange nyewa. Iya. Aku kang setya satuh wit biyen nganti saiki. Ngono e ya ngono. Among sajai andika sa menek ora rendo adanja piye gati apa sene rika ane bahasa Jawa ya Mas? Iya. Nggih. Wilujeng siang, Pak. Eleh, oleh ayu-ayu matane kira. Loh, kan iki wengi nyuk. Loh, padang iki, Mas. Padange mergo lampu, iki wengi kahanan wengi. Oh, ngono. Iya. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Nggih, raosipun kados pundi? Keca. Sekeca. Wah, nyenengke ya, Mas. Heeh. Nggih, bapak iki ketok mblenek ya, Mas. Nah, ya untung ora kaya jenengan cilik. Cilik rapopo garing ora apa-apa paton urip iya
Nggih. Aja disawang cilike. Nah, dandrine ning gedhe sinyale. Gawene, Pak, nggih. Melampat tepi datan lesu. Cah iki kurang ajar tenan iki. Dikandang kok iso ucul iki lak ya. Mas. Oh. Oh, Pak Gus kok. Piye, Mas? Cak golek pangan sirku rene iki tak tepungke dateng gawe bapak ibu para tamu sing wonten mriki kok malah. Oh, panas itu lho, Mas. Ya. Mugianto berkahing widi. Injih Kang Mas. Ayo Dek. Solo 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 solo. Wis apa wis nderek didonga kagem pinangkatan kali. Bener. Saiki ndongake Pak Emboke Gentino. Ndongake Pak Emboke Bapak Atin Sadewa. Piye dongamu, Mas? Kula ndongake Pak Atin Sadewa sekalian ibu pinaringan panjang yuswa. Amin. Awet momong putra wayah. Mugi Pak Atin sekeluarga tansah manggio ayom ayem tentrem. Amin. Kabahagian kamulyan rejeki ingkang kathah ingkang barokah. Allahumma. Amin. Amin. Wi kanggo bapak ibu temanten. Saiki nek kanggo anu kagem para tamu, mbak-mbak, mas-mas, mbak-mbak ngono kuwi Mas. Tur yo nganggo lagu iki nek iso. Aja mung ngendika ae, pakai lagu gitu lho. Oh, maksudnya aku mbok kok nyanyi ngono. Iya ning kagem tak para tamu. Oh ngono. Iya. Ngomong. Heeh. Bab nyanyi aku ora enek donyae tukang nyanyi. Heeh. Kok iso lho, Mas? Ya iso nang jero wetenge mbok wis kulino dikirimi mic Pakku kok. Ayo. Ngono iki kowe tekono. Iya, ayo. Tekono dalane mic ngendi, Mas? Neh. Pak Atin nggih. Cecak rawa sepiro? Nano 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 enono. Tintingan bencet. Sembrono. Matur nuwun Bapak Atin sekalian. Engkang sampun kersa nimbali liburan. Kangge nggiyataken seni kabudayan. Anggenipun agada perlu mantenan. Kula dongake engkang nembe mantenan. Mugi-mugi mboten wonten alangan. Amin, amin. Tansah antuk anugrahaning pangeran. Ya amin, amin. Ayam tentrem seger kuwarasan. Ya, sip. Paling penak dik dadi temanten anyar. Temane lho, Mas. Pengarak bubar pakeane lukar. Terus piye, Mas? Wayang asar wis padha mlebu kamar. Terus lanang lan wedok padha pating klekar. Apa ting klekar dek nganti tekan jam 7. Walah suwe men lho. Sing wedok ngantuk terus ngajak
tak turu. Oh, ngono. Sing lanang kuyu karo mateni lampu. Wah, terus lanang lan wedok arep naninu ninaninu. Eh. Naninu ninaninu apa lho, Mas? Naninu ninaninu arep nanana ninanana, Mas nganten iki wis resmi mungguing agama lan negara. Oh. Kuwi sah. Sah. Sah-sah saja. Wis gak apa-apa. Mula tak dongake Mas nganten rombak nganten enggal kagungan putra sok putrane loro wae ya, Mas ya. Program yeah. KB ben sukses. Kalih dosa. Kalih dosa tegese. Kalih supados mboten rekoso. Betul Mas, tak dongake putrane jenengan sok dadi pegawe. Amin. Ono lagune. Apa Mas? Paling penak dik yen dadi pegawe. Mantap. Pegaweane ringan atur akeh duwite. Anak loro padha tutuk sekolahe. Wayo wayo. Kanggo contoh dik tangga teparone. Aku mono de anake wong rantuwe. Tanggaku nuntun Honda, aku mung nuntun cempe. Tanggaku mangan iwak, aku mung mangan tempe. Tanggaku mangan endhog, aku mangan ndhogku dhewe. Mah, mangsane maksudnya apa lho, Mas? Aku ki nang warung tuku ndhog pitik mentah, tekan ngomah tak godhog mateng tak pangan. Tak kira saru. Ndhog nek wis tak tuku mbake sapa? Ndhogku. Lah iya. Terus, Mbak-mbak. Mbak-mbake, mas-mase iki mau aku di SMS Bapak Kapolri. Ngono. Pak Bambang SMS aku kon ngemutke poro-poro pengendara jalan raya. Ha-ha. Karena situasi sekarang banyak sekali kecelakaan di jalan raya. Oh no. Katur sedaya ingkang nite kendaraan. Boyo boyo. Ampun ngantos sami kebut-kebutan. Aha, aha. Mangke munda saged kecelakaan. Ya. Aku rang becane akeh korban kedrawasan. Ya. Korban ciloko pancen akeh banget. Heeh, piye Mas? Merga sing nyupir ada sami mboten enget. Ya. Apa polisi sing ngatur nganti mumet. Merga kono kene dalane padha macet. Oh. Nek wis macet dik kabeh padha kapiran. Heeh, Mas. Sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran. Oh, ngono. Sing pegawe telat tindak kantoran lah bareng sing bakul tahu nganti lali rakatoan. Ma aku kok iso lho. Mergo gugup selak telat pasare selak kukut. Oh ngono. Golek katok ora ketemu. Wis layu. Layu ora katokan tokan pasar dadi rame. Uang bakul tahu kok suwek jarike. Suwek suwek. Waktu ngadek dek ora ketok suweke. Barek tiga dada ketok tahu deh. Mbah aku Mas. Mbah piye? Kok saru lho? Aku ngrembug bakul apa? Tahu. Bakul tahu nek ketok tahune pas apa ora? Pas. Lah nek bakul tahu ketok durene to. Ki duren sing nyolong. Oh, ya pinter ya, Pak. Lho, kaya ngenok papat 50 dinyang. Sing bayar sapa? Wah kuwi jane nek ra wis manjing karo sedulur-sedulur kene no jane. Ki cewek-cewek ya ora mung cewek tok, Dik. Rondo-rondo, klebu rondo-rondo sing ndek ben seneng karo aku ya tak kandhani. Heeh, ya dikandhani piye? Cewek rondo, Mbak, kabeh tak kandhani. Yen jaman saiki kudu ngati-ati. Iya. Yen nganggo rok, Mbak, kudu dirangkepi. Merko saiki akeh entuk mandi-mandi. Entuk mandi Mbak marake bingung. Ya. Mula yen tak kandhani aja sambar gunung. Kala jengking saiki yen ngentuk marake mlentung. Heeh Mas. Merga sing ngentuk kala jengking jero sarung. Endi Mas? Wis. Lho, tegese et. Oke aja. Jare jero sarung. Aja buka-buka ngono. Lah ngopo? Aku kira rangkepan kok. Tegese jero sarung ki sarunge centelke jeglok. Iki mau lagune Setia Turung Rampung. Rampung isih. Engko nek bab nyanyi engko tak nyanyike meneh. Melampaui tapi
Dek seniman ki ora mung nyanyi tok. Iya, Mas. Lagune ki ya ngemu donga. Mugi lestari yo. Tegese muga-muga lestari katresnane penganten sekalian. Lestari nggone bebrayan ngantos akhir yuswanipun ya Wong Ayu. Allahumma. Amin. Ya. Mogyan tok ben. Iya, iya. Rombongan ki ngisin-ngisin ke. Ayo, wong jenenge urung metu ingon kok wis durung njaluk madang. Lah ya maklum wong ki paguyuban dek ben ki suka nedo kok dek. Oh ngono. Lah ya ayo, kendangi Mas. Ayo. Gentak gentung. Nggih, matur nuwun Wong Ayu, Mbak Yulia. Sampun ngaturaken langgam Jawi, katur temanten sekalian sida asih sarengan.